Astagfirullahaladzim. Mengkis-mengkis tenang. Jangan. Wes, jangan gue dulur-dulur gini iya. Lo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, iki ning desa sing ora tau peteng, Dat. Apa? Padangan iki ora tau peteng kemasam. Acarane nek pemadaman terus piye? Sik ambekan sik. Aku kelingan nek ngene iki abis ngene biyan terus kobet-kobet lho, Dat. Ambekan sik. Mah kapanane mbok kon narik terus ora mbok tone. Ora. Kalem. Wis, yo. Berset desa. Berset desa. Ringin. Jangkrik bener Mas Om. Dusun Ringin Sari, Desa Padangan, Kecamatan Kayen Kidul, Bapak kami tua hari mau. Wow. Iya, Bapak kami tua, saya tua yang dituakan. Lah iya. Bapak Haryanto, kepala desa Bapak Judiono, seneng judi. Wah, iki ketoke lahire bareng lagune Bang Haji Rhoma Irama. Judi. Metu lahir. Judiono. Bapak Judiono. Nggih. Komandan Linmas Dahono. Wis nah, kepanitiaan Karang Taruna, ketua panitia Bapak Kasun Bapak Haryanto. Wah, hebat banget, Dad. Acarane mulai kala wingi lah mboten salah basar. Basar apa? Lho, ora ero to basar ning kono ditoto sak menung biyane panganan opo enak. Oh, ning kene to, Sir. Lah iki termasuk kene iki mbiyen besok iki apa tak gawe basar panganan sing apoki sak donya. Apa panganan sing apoki sak donya? Enak lho, Dad. Apa kuwi? Kuwi jenenge pecel tumpang bis. Dadi bar mangan pecel tumpange bis deyel bongko dadi. Pecel tumpang bis. Banyuwangi ya enak lho. Apa? Banyuwangi lak sego tempong. Iki sing anyar enak. Apa? Pecel tonyo. Lho. Bar mangan orang bayar. Tonyo. Iya, bener. Masyarakat Kediri. Iya roh aku. Sangat kompak, sangat bersatu. Bersatu. Kemarin memperingati hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-73. Acarane bersih desa ya didadekne siji karo ulang tahunnya Republik Indonesia yang ke-73. Ngono dat. Tenan iki. Acarane dadi siji, Dat. Ben ra tek bayar oke. Iya ta. Iya ora yo ngono. Ora kerungu lho, Mas. Pidatone bapak kami tua atau bapak ketua. Lah lah, kamu ketua apa MC mantan terus masuk? Ketua, ketua. Saking kompake iya. Masyarakat kene iso nekane awake dhewe. Heeh. Tak percel CS ki ora larang-larang. Ora, sapa sing ngomong larang? Tak bacok cengele. Heeh. Aja ngomong larang, kleru. Wong siji-siji campur sari sak Indonesia ya kena dikredit ki ya iki. Lho, sapa ngomong tak bacok cengelmu tenan? Campur sari dikredit bosok cangkeme kancane goblokmu lho. Aku iki ro dhewe. Lah kok iso? Saiki Pak Sopa Haryanto sak perangkate nanggap iki bulan piro? Bulan lara salah kan bulan sekitar 7. Bulan 7 iya toh bulan 6 bulan 6 nah. Nanti saiki bulan 11 bulan 11 berarti bulan 11 berarti 5 ulan. Nah ya carane gampang, carane bulan pertama bulan 6 DP mune tanggapane 200 juta DP 200 juta kuwi jan 200 juta campur sari campur rinten opo piye terdat sakmene rego sakmene amin ibarate selawe juta amin dinyang ae kan kami tuwa iki piro toh wah aku krungu selawe ning kene kok. Aku ki krungu selawe. Selawe dia ngolmu mancrat. Sumpah ngomong selawe. Aku teng ana kami tua lho marane ning omah. Mosok mboten pareng mendhak, Mas. Kami tua orang ngomong aku selawe. Anu Pak, itulas ya. Sopo ngomong biacok cengelmu. Selawe. Carane pertama bulan 6 ya. DP 1 juta. Nanggap pisan nang kacang karo. Ya ngomong ora. Bulan 6 boleh tanggal ini selama ya bener yuto. Kami tuh tanggal bulan apa telepon aku bulan 6 orang yang ngomong jangan ini tewel ya ya wis menang lah gerengan sama itu diutuh bersyukur lah caranya ini kok gampang buat nusa bingung ya orang enak jenis orang roh deh orang roh dan tidak nah kerupuk mau apa tau ini buri lah dipangan ini kiwir lo kamu teletong goblok lo genah gane sapi ini kok ya gue cara ngerti rumah saku. Kuwi kudu matur nuwun tak dikek ana apa-apa ora enak kok ngene iki. Awakmu tau tuman kowe ditangkap Mas Benjeng daring ngeten nggih. Ora enak kuwi tambahan kowe kudu matur nuwun. Ora lah gembr neng. Heeh, iya iya matur nuwun. Mosok ndok-ndok ya ora enak. Ndoke apa ya ra rondok.
Ndok sing sisi kidul didelikne tutupi piring. Ngene ndok le tipis-tipis. Ndoke kami tua. Ya. Ndok gak loro nek pamane kancane. Wong kudu mensyukuri. Ya, ya. Kita harus mensyukuri. Matur nuwun bawa campur sari sagrup sampun dibeto mriki. Apa maneh dengan perjuangan? Perjuangan jaman biyen penjajah. Penjajah. Ya lah tenan. Sopo sing jajah Indonesia? Londo. Londo. Jepang. Jepang. Inggris. Inggris. Londo berapa tahun? Dedel ilang. Dedel. Nganti ninggalne apa-apa ning kene. Lah kok iso? Lah peninggalane Londo koyo ora ro. Ora ro. Asem lho. Asem. Asem Londo. Wah, enek-enek pendingan nongko Londo. Peninggalan ya tadi ya. Berapa tahun lagi Jepang mampu nganti kota Hiroshima. Hiroshima dipelir nuklir. Di nuklir. Nuklir. Ninggalin ini kene rumput Jepang. Peninggalan iki ora bingung-bingung. Hadir lagi Inggris. Inggris. Sekutu teko. Sekutu teko. Pateni wong Inggris ninggalin kene. Ninggalin. Kunci Inggris. Mari ngono nek negara anyar iki sing ora dianu iso ben iki lencung jenenge. Terus ninggalin trek lencung. Ya cok cengelmu tenan kok malah ngomong wis jeplak wis aku. Ya ora usah kurang jeplak. Ora ning ngono ora usah bab perkara kuwi sing penting iki bab perkara masyarakat kene iki diparingi rukun. Amin. Sehat diparingi sehat, sehat rezeki sing barokah. Sehat penting ora kaya awakmu bengi tanggapan awan bengi. Ya ampun ya ngombe-ngombe Superman to cil ben awake dhewe. Suplemen. Wah lambene bosok. Ngombe Superman ya kancane keselolotan mutah no goblokmu lho. Suplemen, suplemen. Wah, ben ora duwe penyakit. Lah iya. Makane penyakit ki macem-macem. Ya ngono. Lah to, umpamane ning sirah, sirah jenenge apa? Jenenge jenenge kencing manis. Lah kencing manis munggah kene mumet goblok. Lah ning sirah, beda panggone beda jenenge. Lah kok iso? Umpamane ning sirah. Oh, lah ning lah mumet. Mumet ya ning ndi? Ning sirah. Oh, lah umpama pilek. Pilek ya ning irung, watuk, watuk ki ya ning gorokan. Umpamane senep, senep ya ning weteng. Umpamane anyang-anyangan kuwi ning sirah. Kuwi ning sirah kemut-kemut ngono kuwi. Kowe ki ra iso apa rile? Lah kok berarti kok anyang-anyangan? Aku takon ben nek mumet ki manggone ning sirah iki lho mumet. Lah nek beleken, beleken ning mata. Lah nek pilek, pilek ki jenah ning irung. Batuk kuwi ning gorokan. Senep, senep ning weteng. Anyang-anyangan ora enek panggonane. Engko tak WhatsAppne tak foto gilap kok aku. Jelentrehno panggonane ning. Lah kok apa ngerti? Walah alah alah. Umpamane lara mumet ning ndi? Sirah. Lara mumet sirah belen. Mripat. Anu pilek. Irung. Lah lek watuk tenggorokan. Lah lek mau nanyang-nyangen. Yo nang dokter tuku obat koclok kowe. Oh iya ya. Nanyang-nyangen. Yo nang dokter. Lha masuk panggone ning ndi? Ya ning dokter. Oh iya ya. Iya ya Dan. Lah iya. Teko Pak Dokter anyang-anyangan panggone ning ndi? Engko le tak fotone ngono terus ngono tak biacok cengkelmu tenan ku masam. Ora usah ngomongne bar perkara anu lah, ora ngomong ngene penyakit. Didongakne wong sakmene mbane ku ora duwe penyakit. Lha iya didongakne sing duwe utang, sing duwe utang ndang bisa gelis mbayar. Nah, ndang lunas. Sing urung rabi ya ndang gelis rabi. Nah, sing dadi duda ya ndang gelis rabi. Rabi. Sing wis rabi ya ndang rabi neh. Loh. Oh, bocah iki marai ra genah. Wong kok pegatan iki goblok. Sing penting wong iki ning ndi rukun. Iki enek telu carane nek pengen bojo neh iki enek telu. Rabine, syarate. Syarate telu. Syarate apa? N telu. N telu. Nasab, nasab, nasib, nasib, nekat, jangkrik. Kowe ketae, kowe ketae. Kowe ketae, kowe ketae. Kowe murid e degleng kowe ketae. Kelampahmu kowe. Wis dalang ngene ta. Ngomong ngono muga-muga wonge gak enek ning kene. Alah dongakne ta tur enek titik cengle kowe nang angel-angel kok rumah sakit. Apa nasab, nasab. Nasab ki trah keturunan. Trah keturunan. Berarti lek iso rabi kuwi trahe keturunan. Keturunan. Oh, nasab. Terus nasib, nasib. Nasib awake dhewe ki mbuh mlarat mbuh sugih, sing penting awake iso nglakoni rukun. Wo, terus sing nomor telu, nomor telu nekat, nekat. Ya kudu nekat mbuh kuwi mlarat mbuh kuwi sugih kudu nekat. Kuwi telu kuwi ning punjere sitok ten. Okay. N siji. Apa? Nafsu tenan kuwi. Roh wong wedok ndani ya ya. Nek dadi ning ngono kuwi, kowe polane ngono. Itulah namanya kulkas satu pintu. Kowe rumangsaku. Kita hibur masyarakat sini okay. Lontet. Ya ampun, pelemu ngrumbyuk kaya ngono kuwi jelandre ini sore sirah tok lho jelandre. Luar biasa. Satu nada kita lagu-lagu, okay, lagu-lagu kita coba lagu-lagu yang modern yang atau anu. Lagu-lagu yang lama Denok. Kita perbarui lagu Denok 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 oh iya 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 okay.
Iso ya, Dad? Lagu ini Cak Dikin nih. Cak Dikin. Iya, ya bolong. Deno gandolani ati. Terus dekane nyulayani janjine sehidup semati. Amung ana ing lati. Kalau tenan, ulah jono lo. Tidak percaya. Apal? Apal? Tenan. Ayo. Apal lo perah? Apal? Tudenok gandolane ati dekat dinyula nyani. Jangan sehidup semati. Namun ono ing lati. Sayangku kini telah pergi. Tak banci wae kancane iku. Rumana ta? Tek ku iki ya rasa kentongan. Bener tak ngarepe mung ngarepe. Mulih sak kentongan mlakune apa ya ora ngene. Lah, lah piye? Lah piye kok mangsaku? Tresnane gedene lho sak kentongan goblokmu. Tek ku iki. Lah kowe koyo mangsamu. Lagu siliane haliane ora ana sing apal aku ora apal aku didi duit. Ya ya ya. Iki lagu jalukane bapak kami tuwo. Ya ya ya. Yang pernah ke Surabaya pernah ning Tanjung Perak. Oh iya. Lagune Tanjung Perak. Oh siap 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 siap. Ya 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 ya. Sepuran Mas. Ya ya enggak apa-apa. Enggak apa-apa le. Enggak apa-apa le. Ini titik duit jreng, gak usah kono. Udah, nadane, nadane. Nadane. Titik duit awakmu jreng ya. Jreng. Titik duit jreng. Kita harus bangga dengan orang jrengnya apa nih kupingnya kan? Tapi iya neng di titik duit jreng jreng. Kau rumah sakit nadane loro jai. Iya kan? Titik duit jreng. Loh, lah lah jreng apa jreng? Suara dua iki mau. Oh. Titik duit jreng kasep yang tegak jreng. Iya ya. Titik duit jreng. Damar mati duleken. Lah piye? Aduh. Lah piye? Damar mati mulio. Lah nyapa kok kon mulih kok mati. Mati damare mendele padangan. Iya iya iya. Dimana beteng-beteng melang nerak dasi. Iya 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 iya. Titik duit jreng. Damar mati mulio. Siti lunga pasar. Golek apa ning kono? Ya golek cenil. Aja nesu terus. Siti lunga pasar babi mati Semar mendem dikripik gawe tambul. Enak mending. Mening campurane arjo mening capuntul mening. Siti lunga pasar babi mati Semar mendem. Ore misol apa tike piye piye jeneng dodol ge ya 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 ya. Do re mi sol bakul jeneng didodol-dodol bakul jeneng didodol-dodol bakul dodol di jenangi mire miring timbang miring murep bae. Aku seneng miring-miringnya tok. Kok lekas satu pintu aku melok terus tak mlebu. Awenowa. Do re mi sol jenang dodol geyel geyel mire mire tahu tempe nak rasane duwe pacar tuwe tak cipok kok langsung matek bongko. Tuwek salah yang gue sing mening goblok kowe. Gue tuwek.
teko. Kena ya satu pintu ya. Golek iki sing nom-nom. Pucet lho. Aja sing dhuwur awake dhewe. Sok-sok ning dhuwur awake dhewe iki halah kalau mak lumpuk. Matek. Teko. Kok teko sapa? Kok teko sapa? Teko Mas Yeye. Cah-cah. Kuwi pacar tuwek kok dipokok langsung matek. Tanjung Perak tepi laut siapa suka boleh ikut ini rambut ini janggut ini sikut ini perut utama perut Tanjung Perak aku anyang-anyangan lagune apa lho lagumu lho lha piye ta. Yeah. Tanjung Perak tepi laut siapa suka boleh ikut cilik cilikan kagede kagedenan paling enak dipuntel kresek kresek Indomaret sual cilik akan cilikan sual gede kegedenan paling enak dipuntel godong gedang. Ini krosok, krosok, krosok. Angel, kundat ini susu ya angel, susu jauh mau omongan gue. Mas, enggak. Kenapa? Ya, aja ngomong. Oh, wes aja, aja. Sri. Sri minggat. Kok lagumu akeh rata-rata? Sri minggat. Lagumu akeh men. Karena sebuah marek ndelok kulkas satu pintu. Iya. Kirimannya masur. Iya. Apa, Sri minggat? Sri minggat. Bisa tenang deh. Ya ampun. Iya. Iya. Kapan kue balai? Iya. Serai. Iya. Sri, kapan kue balai? Sewu kutha ya sewu kutha ta telak sri-sri. Sewu kutha uwis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Pamitmu ning pasar. Itu karo kancane. Cakepmu kene. Aja guyu kowe, aja guyu. Lah nyapa kowe? Aja. Nek wani ya wani aja ngono. Kuwi kancane dhewe. Dat, kuwi kancane dhewe. Kancane apa dhewe? Ning kene semangat. Awake dhewe kudu semangat, Dat. Tapi masalah kene aja nganti kena keong racun, Dat. Dadi awake dhewe. Dadi wong lanang aja dadi keong racun ya. Disembrono kowe. Wong lanang kok ora oleh duwe sifat keong racun. Lah akhire karo bojo lali. Lah kuwi. Ya ora baru kenal kok ngajak apa nak tidur. Ora oleh. Tuwe. Biasane kowe ora kerasan. Ya kan? Kok ning kene kowe dumeh anu kaya kerasan. Kerasan ning kene. Aja dadi keong racun. Lho. Baru kenal ngajak tidur.
ngomong gak sopan santun. Kau anggap aku anak ayam ya, kampung. Kau rayu diriku, kau hina diriku, kau colek diriku, kau lah lah nyapa. Iya gitu. Ya lagu musik ayo. Tua. Dasar kau keong arat. Paling sulit banget. Jadi lamongan karawamu nuwun sewu padet. Apa ya elek? Apa ya elek aku nembang, Cil? Enggak elek, enggak elek. Suaramu penak suaramu, tapi kelakuanmu sing bosok. Lho, ya apa aku salah nembang keong racun? Rungokno gobokmu. Eh, lah wong-wonge seru lho, keong racun mbokmu mbune jilbab putih lho, wong-wonge paham. Eh, mangsamu wong lak nyanyi mbok kaya cacah. Kita coba delon suarane. C, Mas. C. C. Jrek. Biasanya jajal sama padat. Aku biasanya lantang jajal sama sinden. Iki Yogo sinden jajal. Kita coba semuanya. Kita coba semuanya. Jadi jangan sekali-kali kita itu di sini tim. Tim campur sari. Jadi orang mong sing dijajal, orang mong sinden. Sinden itu biasa. Suaranya mesti enak kabeh. Ya, saiki ganti Yogo. Yogo. Kelangan iso niki wes kelangan teman langsung eman hop ayo coba Jono ayo Jon kelang coba alah pokoknya Raisa ini ditek cengle ayo Raisa ayo Ayo kudu iso. Salah sapa melu aku? Ayo. Kelang. Iso niki wis kelang. Kembang. Langsung eman. Nek nyapa? Ketuwean. Untune wis aja kakan guyu, Jon. Jendelomu ketok. Itu bukan itu saja deh. Apa kita coba sinden karo Yoko. Oke. Bareng-bareng. Tolong mohon maaf sindennya jumeneng semuanya adik-adik ya. Ngadek semuanya bahasa Indonesia itu ngadek. Subhanallah. Wong bangsa Indonesia ra iso bahasa Indonesia. Lah apa toh? Bukan ngadek. Apa? Berdiri. Berdiri itu namanya si bulu roma. Oh gitu. Ini berdiri si bulu roma. Kalau ini ngadek jegrek, maksud saya seperti itu ya. Lagunya enggak usah yang sulit-sulit. Ini lagunya yang ngehit-ngehit okay. Pada tahun-tahun ini atau bulan-bulan ini. Apakah itu? Kurban janji dan. Oh ya, kurban janji. Kata saya rondo kempling. Oh, yang ndas mundi itu. Iya, Dad. Ndak, Dad. Mohon maaf sebelah sana. Kurban janji. Jangan dikitu kan pakai apa? Pegang mic jangan di belakang. Pegang mic taruh. Lah, enggak boleh. Enggak boleh. Itu namanya mic-nya khusus mic entut. Malah dikitu kan. Jangan ke atas, jangan, ke atas. Kita harus jadi jiriken. Apa? Dat. Dream. Dirijen. Jiriken. Be luwondur dat kayak kon anu Mas David. Kita sebagai inspektor. Inspektor. Lagu pada malam hari ini luar biasa. Iya. Masih bersamanya bakul tahu yang di depan sana klip-klip. Kaya ada dua. Yo meripate kaya weruh. Kayak matamu picek kowe ngene. Bakul matamu dhewe lho mata-matane. Lah yo. Mata-matane. Kita hibur
dengan lagu-lagu. Oke. Lagu-lagu kita sendiri. Korban? Korban janji. Nadanya. Aku rapal. Korban janji kok ya ra iso apal. Korban janji jauh dari istri. Lagune dek hatiku sangat sangat rindu. Kowe ora mulai bilang sasi to, Dad? Telung wulan aku wis ra mulai. Rasa kangen, kangen bapak etole. Ya, bojomu sing mic-nya iki mikirana iki mikirana iki mikirana. Iki lagunya C ya. Coba. Kayak kono sik. Oh, sudah pakai mic di sendiri. Jangan di belakang. Coba. Ora eling darling, I love you my darling, yut matane yuyu ombo matane maling. Oh tak biacok kan ngeslongen. Oh segitu. Buntel enggak sakit domar dan saya enggak bisa. Harus bisa. Samono. Anu sakit ya. Oh my love. Akhirnya bareng apa? Kayak bareng bledek lagi. Gak kena. Gini malah. Apa mau kutisa? Ayo. Reso. Ya cok. Nyapon. Lu kok nanti apa-apa nih cok? Kan gue liat sinden kok ingin kabe ini biar tau. Kocok. Oh nanti apa-apa nih cok? Masa. Es kleru golek sinden iki. Ayo. Rodok deh. Kurang deh. Ngelokor iki. Es kleru golek sinden kleru kabeh. Soalnya yo kakek tok ngono kuwi. Iki lho kita iki. Sing gedhi dhewe iki lho kita iki. Iki kan bandul tenan. Nek ora iso, ngulek ora iso langsung dibeyanting.
coba iki ketok wis pengalaman. Ketok pengalaman. Dadi teko dek iki lak nyantai iki berarti iso. Lah iya, lah iki. Oh. Ba. Ba. Duwet iki dapat wiji lu dibede lu di helu di bodri dapat dobot wi. Wen dobot. Ma. Ma. Apa wi? Maksudnya nek gak nek anu karo aku ayo tunangan, ya. Terus nikah. Akhirnya meteng ngelahirne. Oh alah. Duwe dah beli dulu beli duwe. Ini liti lup lup. Apa dilit-dilit? Oh aduh. Apa dilit-dilit? Maksudnya iki awakmu melok aku mbok piye? Engko tak tukokne bakso utawa cilok dicelukne lup lup ngono. Oh. Edan, edan bocah koyo tiang listrik koyo ngene. Seneng-seneng aja silai kancane. Lah iki wis iso. He he. He he. Ho ho. Ho ho. Penak. Penak. Wah, kuntet. Tak cukur ora? Lah rambutmu apa? Rambutmu. Lah masa yo ora nutut karo aku rambuté. Le le le. Wah, yo lah kowe nek dalane tuma barang terus rambutmu. Ya iki geng. Rambutmu wis ora nutut karo aku. Dikai jalan tuma ku net. Lan rupane koyo tol melan. Ini lagu cuma intermezzo. Tapi jane iso kabeh, Den. Kalau yang bisa, itu pasti bisa, Den. Oke. Okay. Itu lagunya kamu permintaan apa, Den? Ooh. Eh, permintaan lagu apa? My God. Lah, alah, alah. Ini tadi kan My Love. Oh iya. Saya My God. Oh, nah, bukan itu. Maksud saya itu, ini Sinda-Jinda ini biar nyanyi merata. Satu persatu, okay. Biar rata. Oke. Okay? Dari pihak sini dulu. Dari sana dulu. Sini dulu kita harus pakai dangdut, Den. Dangdut? Dangdut. Lagunya dangdut egois. Ayo ma, ayo. Nadanya egois. Haruskah aku tak begini? Saiki. Sesok bar bodoh. Langsung dadut ya. Harusnya tak begini. Hey, sama joget dan dut. Mari dikowo ning dangdut langsung golek langgam. Ya. Langgam, lagune langgam. Aja egois tidak boleh, harus langgam. Iya ta? Oke. Okay? Wayah wengi udan grimis prawis wis. Wis mau. Ora iki coba ini dijajal aja. Sapa ngomong wis becok cengle. Ini dijajal saja. Mes apa itu jenenge? Wayangi uten krimis rawis sumis banyu kang tumetis tetis saksingan kenangin wong sing tak tresnani teko ninggal lagi aku wong jroning uripku yen ora ono sliramu. Banyuwangi lho. Sing lawas. Selindrumu ning ndi selind? Adep sana. Selindrum. Ulan. Ulan. Jogete Banyuwangi. Oh.
sama jogetnya seperti apa? Bisa banget. Aku tak singgalah jogetnya. Limo mundo timbang lorong ayeng lele. Joko Melarat. Melarat, Joko Melarat anu jaranan Mas Kedirian, Bandengan. Jaranan apa iki? Bandengan. Wiwit pian mula aku ra wis kandha. Aku wong wis ta tanpa banda donya. Banteran koyok lindu kancane iki wedi, kancane iki lu wedi banteng wedok masa gurem ora. Kowe ngene lho,
aja sing wedok ta masakne hambekane iki lho Mas sayang lungguh sayang mengkis-mengkis sakmu sing bandeng ne nggo ene sakne wis sama sing nyanyi ya Mbak ayo dadah sing nggo awake dhewe nyalangi goblok koyo masak ning ngene lho. Lah aku ra ketok. Ya pas nang ngene lho, pas nang ngene lho, pas nang ngene dipurono. Pas nang. Pas nang. Ora apa-apa. Mbok pas pucuk etok lho. Panas bro, telung ulan lo bro. Rumah sakunin panas. Panas. Menghibur masyarakat. Menghibur masyarakat. Ojo digeng, ojo digeng jualan lo. Mang samu, ikin juga itu kalas porwo lo dat. Mosok. Lah, kok itu masyarakat. Kok gunung kelotok. Ngawur. Masih kayak gini, ini mang samu rakena digeng jualan. Mosok yo iso mencolot mosok goblokmu lho aja gedolan kok enek ae gak perso delak delak oh yo ora nyapo-nyapo tak tulungi ben lucu ngono lho ora nyapo-nyapo rumah aku nyanyi dat
Ayo. Wis, panas kabeh wis. Kita arep mburi. Kita coba. Kita coba artis kita, Red. Untung ra pecah. Ya, enggak apa-apa lah. Kita coba artis kita. Dua. Ayo. Satu, dua. Ayo. Sepotono. Hei, Acun. Sepotnya drum. Ayo skill drumnya ditokne sapa iki? Drum sapa? Ah, apa iso pecah ya? Ayo, drama, cek, ayo. Koplak. Wes. Mending, wes. Jajal, kok. Jajal, kok aku. Jajal, saya iso ngenekne simbal, saya iso ora bocah. Makasih ya, Dok, Plak, ya. Oke. Artis dua. Ini tak kuntet metek. Hei. Engko gak ono kalpanan. Mari, Dok, wes toh. Gampang karo aku. Ini artis dua, lagunya kalau enggak salah tadi Boso Moto udah ya? Sudah. Kalau Boso Moto udah, itu Banyu Langit udah? Belum. Belum. Oke, Banyu Langit aja. Bung Percil. Ya. Ten salame Mas Hengki. Nggih. Piye iku lho? Oh, nggih. Aku piye? Oh, iya, sip. Nah, nadane. Banyu Langit ya, Dok. Coba. Coba Banyu Langit. Ada pesan. Suara angin sendu ati. Oke, terus. Ngelingake sliramu sing tak tresnani. Coba ini. Pengin nangis ngetoki elu ning pipi. Sira waro senadyan Semua bisa anu jogetan banyangi isa ya mbak? Isa apa enggak? Oh iya kita coba ya. Ya harus bisa no. Tutup ketak dendangkung. Ini ya, ini tak marah ya. Ya gini seperti ini ya. Pertama gini dulu, kita hadap ini awak. Oh boy hilang arah nih. Ini. Oh dada hadap sana tapi sirah. Dasmu ronok no. Nah gini, ayo adik Deta. Ganti jenenge. Tetep ketak tut den tiul. Wis iso ora kudu iso. Wene ra iso padha karo iki lho, panas. Ayo, yuk. Hey! Ganti tiul. Tiul. Goblok. Mpret, gak apa-apa jeneng limprit. Yang penting orang mprit apa-apa mprit kaji ya. Ya. Yuk. Mprit. Senyum. Okay. Ada sana. Nah, indah oh. Senyum. Ah, iya. Yuk. Ini ayai. Ayai. Iki lho, delok. Ayo.
Masih panas rapopo. Iya. Yuk, 3 2 1. Awas. Yo yo. Ayae. Ayae. Ya ya. Ayae. Bodoh banget. Ya bener. Ayae. Ya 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 ya. Ayae. Ya ya ya. Ayae. Ayae. Bodoh kalah. Alah. Bodoh kalah. Ya. Alon, kudu alon iki. Metu. Metu isine. Iya. Iya. Mbak Dewi. Ya, ya. Sakne. Dewi. Aju, alon-alonnya, Mbak. Dewi, ya. Dewi, ya. Dewi, Dewi, Dewi. Metu isine. Ya. Dewi. Dewi. Dewi, Dewi, Dewi. Metu isine. Alah. Siap-siap, mohon perhatian pada saudara-saudaraku semua, yeah. Bapak Ibu, para pemuda-pemudi, yeah. Mohon siap-siap ya. Yeah. Okay. Ini ibaratnya ada beldek juga ada lindu. Sing gedhi dhewe. Ya ya. 3 4 Yo omong ora percaya. Aja dikongkon yo. Lha iya. Barbar barbar. Iya. Yo barbar. MC MC MC. Aja omongi ora kena dikongkon iki. Dijajan. Iki sok-sok dol. Lah kene kan iki mas sing sing anu sapa dat? Sing sing sekarang. Sing ngendang sapa dat iki? Sing ngendang Deta. Kok iso penak sing ngendang sapa? Deta. Oh iya, kita coba Deta aja sini. Sing ngendang aku. Sing ngendang aku. Ayo kene. Ayo coba, coba. Jangan sekali-kali kamu cuma mencontohi ngendang. Ayo kene. Deta. Mas Persil yang. Iya iya iya, oke okay, oke. Okay. Saya yang ngendang. Oh. Maju. Iya, iya. Eh, saya saya saya. Saya saya Mas. Mas Mas. Saya saya. Saya saya. Eh, jalan. Udah lah. Mas. Masalah. Wes. Ya. Wes Dad. Yo. Deta, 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 Mas Suci. Deta, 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 Mas Suci. Oh, tolong, sini. Yang sama sekali nggak pernah tampil. Iya. Mas Pamdak, tolong. Mas Pamdak harus bisa. Coba. Coba coba hatinya hatinya. Pas pandak dua, pas pandak dua. Saya nanti satu-satu. Satu-satu biar ketara. Ndak, ndak, ndak. Ya, di belakang gini kan. Masalah. Masuk. Ayo coba. Ayo ndak. Yuk, ayo ndak. Ndak. Yang satu, coba hatinya, yang satu, jangan di atas diam saja. Jangan kamu mau mendeling toh, tidak boleh. Yuk, Deta! Doni, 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 pocong! Doni, Doni, Doni,
bagus. Tukang syuting. Ayo cukur nginceng tok. Enggak boleh. Ayo. Penggawean apa? Penggawean apa kowe nyuting tok? Ganti aku sing nyuting kene. Kene. Ya napa kowe? Nek kancane nyambut gawe ngene. Lek ra gelem GM ra sida budal. Rotodek. Ah, wes ya. Tete, ya. Tete, ya. Tete, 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 tukang sote. Tete. Basok, basok. Tapi sudah. Sudah. MC karena sudah. Besok saja. Lainnya duduk yang dua duduk, tadi kesini. Duduk. Ya, diri. My God. Oke. Gimana Gundat lagu kamu yang My God? Gimana Gundat? My God. Kamu teman kamu sama Pak De. Oke, Pak De. My God. Pak De Solikin. nadanya. Nadanya. Oke, ini lagu ciptaan Cak Gundat pribadi. Cak Harsono pribadi. Cak Harsono pribadi. Jenenge podo ta? Podo jenenge. Asem ya. Melodine kan ana dhewe. Cacah senene males. Oke. Kangenku mung kanggo sirahmu.
jarang. Yang ketemu silamu. Katen pembagian kita seringan kalian campur sari buyar matan tak percil sampun paripurno wita ninggo bekasan mbok bilih wonten kirang langipun ngen kula paring panglipur dumateng panjenengan sedaya kawulang sangatang saking buyar matan nyuwun agunging samudra sih pangak sami ing wusana minangka panutuping atur kula Cak Yosep Pasito kula David Gondomulyo ngaturaken sugeng dalu sugeng pisan ngantos pinanggi malih ing sareng wekdal. Akhirul kalam babil topik walidaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.